amuk sorak mroto jaya mroto monggo sebetulnya leno mangin damu bojo takon dosa lakon sempal pundakmu keparat swing kandamu kokom ketemu kowe babuh ayo maju kene ayo ayo monggo Mas Hendri iki juragane sing ulang tahun. Nggih, Mas. Pundi Mas Hendri? Iki sing ulang tahun wong pira? Andi ulang tahun, Bu. Wo, piyayine tak anteni tak awasi kono beli nang kono. Nggih. Siapa tamu Mas Hendri ta? Ha iya. Oh, kok tua? Monggo jumeneng Mas Hendri. Ulang tahun Mbak Sekar. Selamat ulang tahun. Heeh. Wis tolong Dri. Kami ucapkan Katuraken Pambagi Harjo Sukna Balarso katur panjenenganipun Roko Mas Hendri. Kita kan doakan semoga sejahtera. Mugi tansah pinayungan sehat. Dohir lan batosipun. Pinaringan rezeki kang banyu milih. Tepi sange Sengkolo Marabaya. Tiup lilingnya, tiup lilingnya, tiup lilingnya sekarang juga, sekarang juga. Ayo Mbak Safaulia. Sekarang juga. Tiup lilin. Uga tak lupa mengucapkan terima kasih kantor Mbak Aulia. Tiup lilingnya sekarang juga, sekarang juga. Memperingati hari ulang tahun yang ke-16. Semoga menjadi anak yang solihah, berbakti terhadap orang tua, berguna bagi masyarakat, nusa, bangsa dan agama. Happy birthday.
juga, sekarang juga. Sekarang juga. Kuenya bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Alah. Yo, lanjutkan. Terima kasih. Happy birthday Pak Hendri. Aku sih duwe ya. Oh. Selandadi, selandadi. Sumangga ing ngayuda nengge para tampomo rampas sigrah laring paris ayai termaning satriya eyawo aho eyo eyawo aho eya eyawo aho eyo eyawo eyo eyo oh oh ora ah oh itu bangang angem-angem anebang rolero sing brit diri sang rasekso anggebrang monta-monta karo mampat anyek-anyekan sang keketan bekatan samokat Jiwa sang rumah mengasa rebah Rasulaya. oh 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 ah oh hei wah ya yo mangga angem-angem anebang rolero sing lupa diri sang rasekso anggebrang montak-montak sarwelo rambat anyek-anyekan sang kekitan pekatan sabulat lereng jiwa sang rumangsa mangsa rekah kasulaya oh oh sekarang selaras Tuan Udyo malam-malam-malam-malam indah sulit yo emarani oh Woi. Bapak
Mbak angka 3. Inggih Kang Mas. Mas Apa Ibe. pripun Mbak Sekar? Pawange jen jos. Ampun. Lah iki ki mengidul ki udan deres lho Mas. Heeh. Janur kuning. Kene kok alhamdulillah terang Mas. Ora paring Jawa. Ya aku kudu ngono kuwi kudu berjuang. Ganti perjuangan sama Kang Satu. Wong mau dikasih kalah kok. Nggih. Jaluke kalah sih kok. Mau aku tambah kangen. Kalah. Apa sih? Tombok kangen sih apa kalah sih aku manut. Iya, sing dhisik. Sing. Kalah. Tombok kangen. Apa iki Mas Rob? Kang Sabto ngerti kayak zaman berjuang. Dikasih kalah dulu sayangku. Kalah dulu. Masih bareng-bareng sama Sekar selaras monggo. Apabila ada penonton yang mau request lagu boleh. Mau menyumbangkan suara Masnya juga boleh monggo. Iya Thomas. Goyang.
wis tak korbake wektuku isih wae kalah karo mantanmu sagedene rasa lan usahamu nggo aku ra iso ganteni ning atimu ngapurane sayangku sing menang tetep masa depanku apa sayang? Kalah sampun Mas Robi. Kalah sudah mas. Sudah Mas Robi. Nggih. Heeh, sing sabar Mas Robi. Emak aku nek ra disawer. Bojo loro ilat mau balung. Kita kasih bojo dua mas, bojo dua. Nggih. Minganakani teman-teman Tak dari cedakane ngono lho ben rada iso to mas. Bojo dua sayangku. Nek mandi itu yang bersih toh, ben itu loh, yang di tangan itu hilang. Ojo sujono. Ayo sayangku. Mas Ibe. Halo. Sekar selaras bilane lampir beda mas. Heeh saiki. Nggih. Tenan. Apa sayangku? Aku lagi nggak mau turun. Sekar kayak seneng nang dhuwur widit. Aku ket mau bengi lagi seneng neng dhuwur. Anjir. Ra melu-melu. Aku ya ra melu-melu loh mas. Aku di sini aja. Istri dua. Kita goyang bareng Sekar Selaras. Masa. Istri berdua bergoyang. Abang biru lambune disco awak guru mas mikir bojo loro Salah dhewe. piye bojo sing enom sayang jaluk digoyang sing tuanjur wegah ditinggal sirah mumet rabi saturu andum tresno uga andum wektu Ayo Bu Bos. mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine telok dino bule rono telok dino bali neng kene sing sedino kanggo sapa Robi. sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya mulai rono Telung dino bali nang kene. sing sedino kanggo sapa
sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya ya Mas JB mau Halo. disawer sama ibu. Oh nanti lagi. Mintanya lagunya apa ibu? Yang dangdut-dangdut aja deh. Apa ini? Oh Mas Robi? Oh Mas Dian? Iya sing aku saron. Bojo dua sudah, mawar kuning. Mawar kuning Mas Dian. Nggih. Nggih sahabatanipun Bapak Putri tasih satunggal Bapak malih. Bapak Rampungan Singo Barong ing sampangipun katur wonten ngarsa ganti sami. Dikasih si Dorondo sayangku. Mau wis durung ta? Mau urung? Ya masih si Dorondo Mas dia. Jarine bojone loro masih dorondo. Piye Mas? Mas Robi bojone loro. Biar sindan tas itu ya Mas. Si dorondo nggih. Ila tengok balung. Kira-kira aku harus turun apa enggak ini? Turun. Ayo sayangku. Tak sun lho nek kesuwen. Iya. Aku mau turun, kasihan Bapak Pawang ini ya ampun. Ya tak turun. Iya tolong dibantu dong.